Awakmu entuk bantuan ra? Iya, entuk Makdi. Hah? Awakmu ki ya entuk, Mak? Iya, Makdi. Main apa toh? Makda entuk. Iya. Awakmu entuk. Iya. Lah sing ra entuk berarti aku tok. Ya kaya ngono. Lah kok iso? Ya aku ya ora ngerti toh. Ya wis lah. Nasibe ora duwe channel orang dalam. Walah. Arep nggawe kondangan apa buka toko Mas ki, Mak? Iki. Ya sawah. Lah ngene iki sampean arep lungane ndi, Mak dah? Lah iki Mak Titi dia nganggo perhiasan kabeh to. Lah iki janjane iki arep tindak endi to? Sing liyane lho, jek akeh Makdi ning lemari. Lah, emas-emasane do cemrentel. Ngono kok do entuk bantuan. Perhiasan iki lho, sampe dienggo kabeh. Ya ben ora karaten to, Makdi. Lah jenenge wae investasi, Makdi. Kalungku wae tali masker. Ya sabar to, Makdi. Sabar piye? Awakmu lho sesugih-sugih entuk bantuan. Lah aku wong ora duwe blas malah entuk bantuan.